ora. Bocah kuwi. Pancen bocah niku anu Pak Jakun. Lah nggih. Pancen iki bocah cilik kaya slindit. Lah. Dadi angel era. Ini tak golek nada. Lah ngene iku. Sugeng dalu Mak Cangik Limbo. Sugeng dalu Mas Kliti. Nggih, saderengipun ngaturaken sungkem bekti konjuk dumateng penyanipun Pak Dijakun. Nggih, kula tampi Nggih. dawah sesami-sami. Alhamdulillah kleresan dalu menika pikantuk mandat amanah saking warga agung masyarakat Sumberjati Pak Dik. Nggih. Nderekaken panjenengan, Nggih. mugi-mugi anggenipun panjenengan lenggah ngastor inggih Pak Cucal pinaringan gangsal ngantos purnaning adicara nggih Pak Dik. Amin, amin Mas Kliti, amin. Biasane nek dalang sepuh ki njur ngantukan kok jam 1 munggah. Lha ya iki insyaallah ki Pak Dik iki paling kuat dhewe ngono. Tur dasaripun ngaten Mas Kliti. Cek dawuh. Kula panjenengan mapan wewengkon Desa Sumberjati menika benten kaliyan desa-desa sanesipun. Nggih, kedah Pak Dik. Dasaripun Nggih. Desa Sumberjati menika papan paleremanipun Sri Karta Rajasa Jayawardhana. Leres. Nggih, Raden Wijaya. Awunipun simayamaken wonten Candhi Simping ing wewengkon Desa Sumberjati. Alhamdulillah mugi-mugi pikantuk berkah saking menapa nggih ingkang sampun dados sejarahipun wonten ing Sumberjati. Mugi-mugi lumeber berkahipun dumateng warga sedayanipun nggih Pak Dik. Nggih. Alhamdulillah. Mula kula nderek bombong ing penggalih dalu niki. Nggih. Sowan wonten Demangan nika udah kawis wonten 1 bulan iki pun ping gangsal Pak Dik. Alhamdulillah. Kepengker wonten Bali Desa Wingking mriku. Nggih. Sakniki wonten anu Mas. Lurahe sapa jenenge kene? Lurah ndi? Kene Sumberjati. Lurah Berjati iki Pak Adoh Dino. Lho kok Pak Adoh Dino? Pak Adoh Dino asmane iki lho sapa? Pak Adoh Dino. Sing asli. Bapak kepala desa iki lho. Lah iya Pak Adoh Dino. Lho, sinten ta Pak Dik? Bapak Jauhari. Lho, Pak Jauhari kok Adoh Dino lambemu. Lah ya Jauhari iki lek bahasa Indonesia, lek basa Jawa niki Adoh Dino. Ayo asmane ra kena diartike Jawa. Sampeyan ki anggere jebles contohmu. Jauh ki apa? Jauh iku Jauh ki ya adoh. Hari? Dino. Lah iya, lah lek Jauhari? Adoh dino. Lah iya. Oh berarti iso basa Jawa ya. Pinter anggenipun berarti iso artikulasi. basake Jawa iso tenan. Iso. Umpama lunga ki apa lunga? Lunga ki Lunga, pergi ki apa? pergi lunga. Ah nek umpama datang Teko. teko berarti iso basa Jawa tenan Pak Dik. Aja ngisi-ngisini lho. Wong Jawa. Pak Dik Jakun iki Jawanya lho. Nyel. Nek mata apa mata? Mata. Nek hidung, Irung. nek mulut. Ya bibir. Nah, Lambe. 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 Oh, lah nek ngisor mulut apa? Janggut. Kleru kowe. Ngono ki iso basa Jawa ki lho. Lha apa? Lho, nek mata apa? Mata iki kopokne jane iki ya. Nek hidung. Irung. Nek mulut, Lambe. lho, sing tak omongke ngisor mulut apa? Janggut. Kleru. Lah apa? Ngisor mulut ki bakdo mulut rejep ruah sapar. Nah, kuwi terakhir besar. Kira udeng. Ngono. Niki nyuwun sewu Mas Nggih, Klutuk. dawuh. Gandeng kula niki. Kula niki ireng. Kula niki Kancane tiap terus. hari niki nonton datang YouTube menika. Nggih. Mas Klutuk niku mujudaken pelawak ingkang pinter mengartikan suatu nama desa ataupun daerah. Lah, Bah, Mas Klutuk kok jenengan akoni pinter nuleh mirsani keng pundi panjenengan. Dateng YouTube Pak. Alah YouTube nu ngapusi asline niki duwedel niki. Lah kok dedal? Alah Mas pripun to panjenengan nu? Nuwun pangapunten. Niki to. Nggih. Alah. Niki ketoke tuwek. tapi bosok. Ketoke tuwek, Pak. Nggih, Gula nggih, kaya nggih. wawuhan rumangsamu. Ning asline kalih kula nu pun tebih, Pak. Adon lho kowe Ponorogo aku Blitar kok. Maksudnya dalam berpikir iki lho, dalam Ya, berpikir. Oke. Masalahnya Mas Jakun iki. Nah. Mas Jakun, kemelindi ya. Nyapa? Dalang apa kelirik gedhe nggih kaos tangan bareng.
Kos tangan di Mas? Oh, duduk ireng aja tangannya itu. Oh, contongmu kuwi itu. Ngeten iki lho, sing kula mboten senengi ngeten iki lho. Mbok yo sampean ki iki lambemu ra jeblas. Kuwi kanca nyetrum karo aku kuwi. Tapi Mas Klidik. Nggih, dawuh. Panjenengan artikan desa Sumberjati. Oh, lha niki pun jelas to Pak D Jagon. Menika dari kata Sumberjati. Jati. Oh, kalau saya suku kata mengambil dari acara dalu niki Pak D. Nggih. Kalau ini acaranya kan bersih desa. Nggih. Bisa dikatakan sedekah bumi. Sedekah bumi. Mula yang tembunge sedekah bumi itu ada 5 suku kata. Ya. Sedekah bumi. Nggih. Niki saestu Pak D. Nggih. Mula niki alhamdulillah dalam kata pertama. Nggih. Sedaya warga masyarakat Sumberjati yang terdiri dari 5 RW, 18 RT ini insya Allah gumolong nyawiji dados masyarakat yang guyub rukun gemah lipah loh jinawi. Amin. Tepuk tangan lur. Se Pak. De. Dedikasi. Utuh ngawur kene wong cerdas. Dedengkot. Dudu. Biasane kuwi biasa. De itu adalah depan, mari kita song-song. Jangan menoleh ke belakang. Pepatah sudah mengatakan kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, esok adalah jawaban. Ini Pak. Kah menika kahanane rame sanget. Mulut nyak, Pak. Apa iki mau? Kah. Sedekah. Oh, sedekah. Wah, kowe iki ya ketoke tuwek ning asli ya PK kowe. Apa kuwi? Pekok. PK tapi lah BYRN. Apa kuwi? Bayaran. Loh. BYRN lah CLL to. Apa? Haji cicil. Loh, sing penting kan LNS. Apa kuwi? Lunas. Loh. Ya neng kok lek tak BARY. Napa niku? lho? Tak bayar. Loh, yo tak ETNI no. Apa kuwi? Tak enteni no. Mangsane. Terus piye? Lho iki lho, kaki kahanan. Kahanane rame sanget. Nggih. Mula dalu niki kedah dipun syukuri nikmat saking Gusti. Mula kula mlintah deng masyarakat Sumberjati, jan wis ana kahanan sing rame kaya mangkene, yen nonton wayang aja nganti mulih esuk. Mulya bar wayang. Sebab eman-eman leh urunan. Lah nggih. Tur dasare ngeten, Mas. Nggih. Jroning kitab sampun disebatke sapa sing gelem nyukuri nikmat ing pangeran niku bakal ditikelake kanikmatane. Sik sapa sing gelem sing ngufuri, nah niku tetepe bakal nampa pasik. Leres, mula syukur niku penting, ngoten lho. Mula tembunge sedekah bumi bu kalih mi. Nggih. Bu menika budaya yang digelar malam hari ini tidak lepas dari wayang kulit. Karena budaya adalah jati diri bangsa. Hidup dengan budaya akan indah, hidup dengan ilmu akan terarah, insya Allah hidup dengan agama akan barokah, hidup dengan olahraga semakin bergairah, hidup kakean utang mesti melumah, mengkurep huha-huha. Mikir Pak soalnya, niki Pak. Nggih to Pak. Mi iki tegese misuhur, insya Allah Sumberjati menjadi turi tuladan misuhur jadi contohan seluruh Kabupaten Blitar. Tepuk tangan untuk Sumberjati. Misuhur Pak, gelar ngeten misuhur jajal. Lah niki lagi Sumberjati. Sumberjati sing ngateke ben niki kapur baru artikulasinya gimana? Mas Kluduk. Kowe ra ngisi-ngisini grup lho. Aja mikir nggone pladu ae. Koncone sampeyan. Apa nek dalang ngalor ngidul kene sentolope. Ayo jenenge hobi kok. Tapi wingi iso ora ngenyangi to Mas Kluduk. Betul. Lah bareng wayangan. Nggih, alhamdulillah. Apa? Loh. Kowe lho kok iso teko aku. Sumberjati. Sumber ki asal. Banyu ki asale saka sumber berarti bisa dinamakan sumber ki asal. Enggak, yang saya maksud gini Mas. Sumberjati, su niku napa? Sum niku napa? Ber niku napa? Ja niku napa? Ti niku napa? Sum niku sumringah. Oh, ngoten. Aduh. Berki berkah. Jaki saka tembung jati diri. Ti ki tidak akan melupakan. Terus. Dadi sum ki saka tembung sumringah warga masyarakate, berki berkah pinaringan rezekine. Jaki jati diri, inilah jati diri warga masyarakat Sumberjati. Ti ki tidak akan lupa dengan budaya. Insya Allah sumringah lan berkah yen bersih desa kersa nanggap wayang ini yang bisa dinamakan wong Jawa sing ora lali karo Jawane. Loh. Modal CCT kok pinter men.
Napa Pak niku? Modal cocot. CCT tapi Kak LYU. Apa kuwi? Lunyu. Ya engko PLST no, iso kepleset. Ngono. Dadi Sumberjati iki rasah di maneka warna. Kene iki asal mulane desa sing gelar budaya dan alhamdulillah pada malam hari ini adalah gelar budaya terakhir bersih desa ana ing Kecamatan Kademangan, Pak. Warga desa Sumberjati. Nggih, Pak. Jadi jenengan itu sebagai dalang penutup. Nggih, Dalang sepuh. Dalang penutup jenengan, Pak niki. Sik to. Pak Sakun. Ora lho, kok ora sampean kok menteleng-menteleng ning aku. Ya nek dalange sing nom-nom mbok getahi, lha iki dalang sepuh, mbok getah terus moro-moro kae macedit ngono kan. Cilaka kowe. Iki karo aku plek-plek. Ya plak-plek kok ya dihormati wong piyai sepuh kok iso. Gitu Pak Sakun. Nah, dados jenengan iku disepuhne dados dalang sing dadi dalang sing pamungkas utawa sing terakhir gelar budaya wonten ing Kecamatan Kademangan. Oke. Lho, saestu lho Pak Jakun. Lah sebabnya apa kok asmane Pak Jakun? Pak Jakun ki saka tembung ja. Ja ki jati diri. Jati dirine beliau ki ya ning budaya. Loh. Kun ki kondur. Tak kira. Nek ora bleset lho. Aja mung ager. Kondur ki piye ukarane piye? Tegese kondur. Engko sakwise Pak Jakun kondur, ini akan menjadi kenangan warga masyarakat Sumberjati. Apa sing dilakokne wayang bengi iki insyaallah sing apik bakal dicake, sing elek bakal ditinggalke. Alhamdulillah. Lho ki rungokno lho. Pak Jakun. Oh iki ora gemen-gemen lho dalang bengi iki. Wong iku ora percaya lho. Wong ora percaya mangsamu. Tawan guyang-guyu to. Lho, laki bengi iki aku laki jenengan dalang nggih kacamata malah koyo tukang las. Ngene iki ra penak to. Kowe iki kudune Pak Jan. Pangapunten Pak De nggih. Nggih, pripun? Piyai sepuh ki nek ringkiye nek wis yuswa sakmene iki. Kanca pladu ya Wis ngerti. Lho kudune nun sewu nggih Pak De. Nggih. Wong tuwa ki nyadarana sampean so ya ora nom terus. Ya mesti ngunduri tuwa. Tuwa ki mesti ana 3 keringkian. 1 budhek, 2 bawur, 3 anyang-anyangen. Masalahe ra nginteni kok sampean. Moko saiki aku wis ngenyangi blawur. Dan iki. Mula gawe kacamata ngono lho. Orang itu kalau memakai kacamata, ini saya bisa membaca sebuah karakter seseorang. Kok iso? Wong lek nggawe kacamata kuwi tipe pria sing ora setia karo wong wedok. Karena kacamata itu juga membantu style lho. Wis to, style apapun wong lek nggawe kacamata kuwi wong sing kurang setia karo bojone. Kok saged tangi turu sing digoleki kacamata ning duduk bojone. Napa piye ta, Pak De? Lho iya. Lah iki riset penelitian lho. Lho, sebabnya apa kok nggawe kacamata? Mergone apa? Sebab enek kupinge. Lek nek kupinge mesti diwehi kacamata iso. Mergo lho, kuping kuwi kanggo cantolan. Oh. Mulane iso diwehi kacamata. Lek anggere nek kupinge mesti kena dicantolke. Wajane nek kupinge ra iso nggawe kacamata ya. Sik kok kono Ade. Wajane nek kupinge ora iso nggawe kacamata. Sik. Ayo. Iki nun sewu Pak. Nggih. Mergo enek gegere. Lah, kae lak enek kupinge, mergo enek gegere, ngono lho. Ora kena dinggeni kacamata. Angger enek gegere, enek totoke kae. Ha berarti kena nggih kacamata. Enek totoke? Enek totoke iso. Buluse nek totoke ra iso. Kowe iki mesti tenanan. Iki ndereke nyambut gawe lho, ra guyon. Iya, bengi iki yo Pak Sen yo nyambut ki dibayar guyon iki yo kocok kejane iki. Mutu muatan kualitas dan visi itu bagaimana? Yo kuwi. Pak Lurah jauh hari itu sudah menggelar beberapa rangkaian acara. Didampingi oleh dari lurah-lurah sekecamatan. Ya. Ngene iki paling tidak memberi contoh dari lurah-lurah sekecamatan. Tidak meninggalkan attitude etika budaya Jawa. Dan kula nek nggon dadi lurah duwe desa, kok nganti ora wayangan. Wah, tenan. Nggih. Rugi, Pak. Rugi tenan. Sing rugi awake dhewe. Ya iya wong ora ditanggap kok masane. Kula niki pripun kalau mau mpun su. Loh, masa enak. Lah iki ku engko lali. Oh, tasih to, Pak? Nggih lho. Eling gitu tak selimur ben. Wis lho, Pak. Urung. Loh, su ki saka tembung Sumberjati pun tak dadeni siji mau Pak Jakun. Lah kok penak men wong aku njalukku Sumberjati. Oh, persuku kata. Yo tanggung jawab. Turutana, artikulasinya gimana? Su ki sumringah, berki berkah, jaki jati diri, tiki tidak akan meninggalkan budaya, ngono lho. Saman ki tak jelasne kabeh kok pengah lali. Sumberjati ki suki sumringah. Berki berkah. Sabar. Jaki jati diri. Tiki tidak akan meninggalkan budaya. Kok pengah kok jelasne ki piye? Sabar ki tuwek lho, sabar. Aku pegel aku. Sabar.
Pancen tak jelas kabeh kok sekon nek. Dalang ki nek sepuh pikirane kathah. Ngono kaya kon jelas tak jelas kabeh. Nggih, sumber jati pun kabeh, Pak. Sumber sumringah, Pak. Sabar. Pak Cakon. Iya, sabar. Suki sumringah. Jelas ning ngono kaya tekon nek. Wis rasah nangis sing mbok tangisi apa rasah nangis. Kau. Innallaha ma'asabirin, sabar to. Dadi anak ki ngomong wong tuwa niku enten apike to. Mula sampeyan iki kudu innallaha ma'asabirin. Terus sampeyan ki yo ngomong aku. Wong tak jelas kabeh sumber. Sumringah berkah. Iya. Jati diri. Rasa nangis. Sing mbok tangisi apa rasa nangis? Nyapa to kok dadak nangis? Wong anak pola bapak kepradah. Ora ngono kuwi. Nek wong tua salah kudune wong anak kuwi dadine iso seleh. Ora ngono kuwi carane. Lah kok nangis ki ngopeng perkara nek nangis lho. Aku jane ora perkara, aku lek kono kon jelas di sumber jati sing tak eling-eling itu sumber jati. Apa? Iki mau lurung mangan blas. Matane. Masa karo panitia mek didudui jeding tok ono jedinge. Lah pancen iso ngono. Lah sing apike ibu-ibu PKK kuwi to. Nggih, pripun? Ngejak foto background ibu hamil iki piye. Ora susah kuwi. Mangsane apa kene iki percontan BKKBN ngono. Lah nggih. Ono. Nembang, Pak. Sumber jati ini. Wis dijelaske lho. Pondok. Ya. Pon paham. Coba sering. Wingko ndelik tenan lho wingko. Wong melu sak wulane rung mesti pisane kok mbok seneni iku lho. Ngono kuwi kudune paham. Bapak ki kon bupak. Celuk biyung jaluki tetulung, celuk mbah ki kon tambah. Lah nek terus bapak kon bupak, bapak terus mbok gawe ngene iki lak ya lara penggalihe. Lho ladong ya Pak, kok jelasne terus ya. Ya jelasne ngeten lho Pak Jakun kula jelaske kala wau sampun wonten ngajeng. Nggih. Lilih penggalihe wong tuwa kok iso. Pak Jakun. Sampeyan jare niki jenenge nyalahi kodrat to sampean ki. Ayo sungkem. Mongko ngene lho Mas Duk. Lah nggih. Kok pelawak dagelan Lah. gampang nesu, kuwi gampang keserang. Loro sing diarani daerah tinggi. Iya, apik iki. Apik. Berarti sing diarani lara pegunungan. Niku teng pundi nggenku naminipun darah tinggi, Pak Dik. Darah tinggi itu karena kelebihan kolesterol bisa. Kalau kebanyakan minyak itu kena asam aurat. Tunggale darah tinggi niku wau kok iso. Wong Kok entuk-entukane terus sampean kena darah tinggi. Terus ngene lho, Pak Duk. Lah kok malah apik ngono to malah. Cetek kok patus kuwi. Kok praktekke. Mula kula meling ning daerah tinggi atau daerah pegunungan. Khususnya ibu-ibu kula meling, Pak Dik. Nggih, pripun? Niki lak Demangan munggah daerah pegunungan to. Gunungan iki. Mulane nuwun sewu. Sinden-sinden so nek tanggapan munggah. Aja ndeleh HP ning kene. Tanya apa? Bahaya miturut BMKG itu kalau meletakkan HP di sini ibu-ibu kuwi gak aman. Kok iso? Sebabnya apa? Sinyal sulit. Kok iso sih? Loh, piye kene kok kon enek sinyal ki? Lha nyapa? Loh kene daerah pegunungan to, Mas. Loh sinyal sulit. Ngono lho. Mulane sing minter ki Pak Jakun. Nyapa? Pak Jakun iki mbok manen ning gunung. Kuwi panggah HP dekek ning kene. Loh kok ora ning kene? Sinyal panggah enek. Kok gak ning kene, Mas? Kene. Lah nyapa? Cedek tower kok. Tawere ya beda Wadi iki. Tawere cilik lho. Bangsa. Aku ki wis tuwa ngono, wis ora arep mikir neko-neko. Mboten Pak, saestu. Rambut putih bakale mulih, untu ompong bakale mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut. Mula awake dhewe aja sok nyonyok kinonyok, jejeg dinejeg. Sing penting tanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI Pancasila Sakti. Iki dina Sumber Jati duwe gawe. Mula nek umpama nggon syukur kuwi penting, Mas. Penting. Bengi iki kaya syukure masyarakat ki nyuwun berkah saka Gusti nyelametke desane, nyelametke wargane. Syukur itu penting. Syukur bisa diwujudkan secara lisan, syukur bisa diwujudkan secara materi, syukur bisa diwujudkan secara kasanah budaya. Nggih. Ngono lho. Syukur bisa diwujudkan secara apa kuwi jenis sedekah ya iso. Bisa Diwujud, materi. Secara materi ya iso. Secara budaya juga bisa. Dan juga lisan. Dan juga lisan. Tapi apamu iki kata-katamu kurang siji. Apa? Ada syukur yang diwujudkan secara fisik. Kok iso? Iki, dudo iki.
Syukur ki ada yang bisa ditunjukkan secara fisik. Nggih. Iki non sewu. Ya. Iki argumen. Ambok ngejak argumen kene raku. Selesai kayak pedot ya aku. Syukur yang tidak diwujudkan secara lisan tapi secara fisik. Secara fisik enek. Kuwi contone apa Mas Duk? Nek kuwi. Contone wong dandan, Pak. Wong dandan. Oh, nggih. Piye kuwi? Lek wong lanang, Heeh. saya bisa menyimpulkan bahwasanya 99,9% Ya, kuwi mujudke syukur marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. betul. Insyaallah wong lanang ki besok ahli swarga. Amin, amin, amin. Mergo nyambut gawe isuk ngantek sore dinggo murakabi keluarga, dinggo nyukupi keluarga, ora dinggo maneka warna. Sirah nggo sikil, sikil nggo sirah. Akrobat kuwi jenenge. Masne paribasane ngono kuwi. Nah, ngono kuwi, Mas. Heeh. Tapi kalau wong wedok, Pak, Heeh. Wanita. itu ada dua kriteria. Yang satu, Secara fisik lho. oh iya iya. Sing siji wong ayu, sing loro wong elek. Ono dua kriteria. Dua kriteria. Wong ayu kuwi malah nduduhke wong sing kurang syukur. Oh, lambemu iki Pak Jakon iki golek sinden 10 ya ayu-ayu kabeh lho. Saya bisa menyimpulkan Hmm. bahwasanya wong ayu ki besok malah cadangan iki neraka. Loh. Mergo kurang syukur Pak Jakun. Lah kok iso, Mas? Di era zaman milenial, Oke. di era zaman digital, iki kadang-kadang banyak seorang wanita sudah terkontaminasi dengan perkembangan zaman. Belum, Ya. belum. Wong wedok saiki mugi rambut wis ngemak gebakung. Sik kala sik kurang trimo sik disemir abang. Kadang sik disambung. Sik disambung. Loh, Iki bojomu ya disambung rambut lho. Kayak disambung rambut jaran kayak. Iki nduduhke wong kurang syukur. Lah nggih sok-sok isih disetrika. Betul. Leres jenengan. Ana kalane wong wedok sok kala mripat wis blalak-blalak. Nggih. Sok kala sik kurang trimo sik templek lensa, templek plastik. Ben ketok kemelap. Ben ketok kemerlap. Ini menunjukkan bahwasanya wong wedok sing kurang syukur. Oh. Nggih napa mboten? Dadi nek wong wedok sing ngrubah saranduning badan kuwi ra syukur. Kuwi kurang syukur pinaringan saka Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi cadangane apa? Neraka. Wah, Untu wis miji timun. Heeh. Sok kala sik kurang trimo sik dikawat. Loh. Berarti gak syukur. Gak syukur. Malah bojoku ndingi tiru-tiru untune dikawat. Delalah ning udan deres sambar mbledek lambene. Loh, lah kuwi kira-kira ya Ora pas nek grone, ora nek grone. ukurane sece kuwi. Iki napa Pak Jakun? Iya. Lah, ini menunjukkan bahwasanya wong wedok ki sing kurang syukur ki malah wong ayu-ayu. Mergo wong ayu ora syukur. Kurang syukur. Saranduning badan Sing kurang trimo. Loh. Justru malah besok sing mlebu swarga ki wong sing elek-elek. Kok saged ngoten? Wong wedok sing elek iku ora oleh rezeki sithik akeh ora dienggo maneka warna. Iya. Insyaallah diklumpukne dadi siji, besok dienggo munggah haji. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Berarti nek wong wedok kuwi ana rong pilihan. Iya, Yen ayu, neraka, elek, swarga. panjenengan mireng piyambak lho, Pak. Nggih. Nek wong ayu kuwi Neraka, wong elek swarga. kebo sapi digugu, Keluane, menungso omongane, jagung bakarane. tanggung perkarane. Ada pertanyaan pasti. Pasti ada jawaban. Nek ayu, Neraka kowe kopokne jane iki. nek elek, Swarga. pangapunten Pak De. Nggih. Niki kula debate. Nggih. Ayu neraka elek swarga. Sampeyan bengi iki timbali masyarakat Sumberjati sing lenggahi dadi kepala desa sinten? Mbah Jawari. Mbah Jawari kuwi kagungan garwa apa ora? Duwe. Wedok apa lanang? Wedok. Mau petuk apa ora? Petuk. Rumangsamu Bu Jawari kuwi ayu pelek. Liyane kuwi ya. Lho. Ngene Ayo lho. ora iso. Ngene lho maksudnya. Ya ora iso kok maksudmu piye kok iso? Lho kudu transparan, Lah Mas. iki no, ayo. Ngene lho. Ngene piye? Liyane kuwi ya jajan. Ora iso. Kamu berbicara secara tegas lho. Iya ya. Yen wong wedok kuwi persentasenya kalau orang cantik kuwi cadangane neraka. Neraka. Nek wong elek swarga. Swarga. Lah aku takon, wong buka kudu iso nutup, Iya. wong gelar kudu iso gulung. Gulung. Jagung bakarane tanggung Tanggung perkarane. Purwa dadi kutane. Sing dadi nyatane. Kowe tak takoni ra iso jawab. Tapuk lambene. Ngono lah ya jelas to, Pak De. Robote koni kok tapuk. Lah makane kuwi Bu Lurah, Lah, iya, Bu kira. Kepala Desa, Bu Jawari, kuwi ayu apa elek? Anu takok liyane nyampet aja iki. Ora, wong mau sing ngomong dhek kok gitu, Ayo. Pak De. Ayo, Bu Kepala Desa. Ya kudu wani tanggung jawab. Bu lenggah, ayo. Ayu pelek jajal. Anu liyane kuwi aja. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek. Ha iki berarti ra konsisten, Lah Pak iki De. ora konsisten. Ngono, wae kudu konsisten. Ini. Ayu pelek. Ngene lho, ninta wong iki. Halo. Bu lenggah lho, mangku putrane lho. Halo, Bu Lurah. Nganti kok mengko nganti
ngasorke derajate Bulurah. Wo, diwehi oseng-oseng sepatune Hansip kowe engko. Ayo, jajal omong Bulurah ayu apa elek? Anu kon wonge kon ndelik dulu nyampe. Ora iso wong piyayine lenggah kok kon ndelik kepiye. Ngono. Ayu apa elek? Ayu. Duh, masyaallah. Wah, berarti wong ayu kuwi berarti ayu neraka. Wis, kowe engko aja ngarep-ngarep entuk soto kowe engko. Entak wong dulu ya. Nyapa? Enak. Nyapa? Jane ki neraka. Duwe. Tapi sarene Bulurah ki tresno karo Mbah Lurah. Nggih. Terus bersih desa. Ya. Wis nanggak wayang. Nimbali Pak Jakun. Terus daglane sampean karo aku, terus nyenengi wong akeh. Akhire swarga ngono lho. Oh, pinter bocah iki, pinter. Lah sing neraka kuwi diwakili bojomu. Tak juwatas kok iso. Wong ki sing penting ora kok neraka lan swarga. Sing penting pakertine kepiye. Lah, sing penting ki neraka karo swarga ki ora penting. Ya. Sing penting ki rasake teko ki lho. Aku wis kuwi padha karo ngene Mas Glodok. Nggih. Padha karo penyakit jaba karo penyakit jero. Nah niki Pak, niki Pak. Penyakit jaba ki mesti murah, penyakit jero kuwi mesti larang. Kok iso? Contone iya no lek penyakit jaba pamane kadas paru, panu, kudis kuwi murah. Alah, diobati kalpanak mari. Mari Pak. Penyakit jero kaya dene ginjal, jantung, liver kuwi larang. Usus buntu. Lah nggih. Ki lho, mulai ya padha karo Lah padha karo kuwi. Dadi contone barang sing nang jaba kuwi mesti murah, sing nang jero kuwi larang. Kok iso? Contone kaya jarike sinden, jarike Mbak Tika, jarike Mbak Anis, kae paling banter 150. Lah jerone jarik apa oleh dituku 150? Tak debat iki. Ha piye? Ora iso. Nyatane ning kono ki enek rok iki rega 350. piye? Kali ungu nyatane jerone mek 150. Kowe leh murono ngincipi kapan, Mas? Aku ngeteri Pak Jakun nek. Ya-yaan lho iso ngrembug rono barang ki ya ngopo? 150 esuk susu rokok Niki ngaten Mas Gusti. Menika kathah pundutan. Nggih Pak Jakun. Niki monggo panjenengan waos. Nggih, mengke prayoginipun Mbah Lurah, mengke kasuwun tindak. Nggih, niki dasare para Demang makse kepareng berkahi kawula mangke dipun suwun paring berkah. Nggih, kunjuk dhateng warga Sumberjati paring tetembangan sesindenan. Nggih kalih kula dongake mugi-mugi lurus dan amanah jenenge Lurah. Sebab Lurah niki pun enten tambahan dalam 2 tahun, Pak. 2 tahun. Muga-muga 2 tahun ki iso bermanfaat untuk masyarakat. Niki kabare kami tuwa napa nggih pikantuk tambahan kok, Mas. Oh, ngoten nggih. Saking swidak mindak swidak gangsal. Wah, apik no niku. Iki malah dalang niki ya mundak neh. Mundak piye? Iki sak rapayune pokoke. Kok sak rak payune ya budidaya kok iso. Sampeyan sing maca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Berjati nama Mas Dono. Dono Saputra Juragan Sego Goreng. Lah kuwi ya. Nyun lagu Kembang Rawe. Omongono kuwi nek sekolah ning ndi dodol sego goreng kuwi lho. Wong nek dodol sego goreng iki ning ndi? Sego wis mateng kok digoreng iki ya opo? Omongono. Lah iya nyampo iki. Ngono. Sego goreng. Kembang ya Kembang Rawe kalih Waru Doyong, Pak. Tembang nuwun. Apik iki. Bisa ta tembang Waru Doyong iso? Iso. Pamane Waru Doyong. Waru doyong. Sak pinten Pak De? Nah, waru doyong, doyong idul. Ayu moblong saiki wis ora kumpul. Iya. Kembang melati kembange menur. Apa iki? Masyarakat Sumberjati insyaallah panjang umur. Waru doyong, doyong alor. Ayu moblong. Ayu moblong. Ayu moblong. Terus iki piye iki? Tibane ar kuwi lho. Saiki wis ora awor. Ana tampah jumlahe 5. Insyaallah Mbah Lurah ra nindakke perintah agama. Waru doyong ulon. Ayu moblong saiki wis ora klakon. Ana kalkun kleleken klenteng. Dalang iki jakun kulite ireng.
Gah, aku mesti elek kowe. Ngono. Warudaya ngati. Kluthuk jan jangkrik. Aku seneng. Derek jenengane jan kangen aku. Kula nyuwun geni selendang sutra kuning, Mbak Tika. Oh, nggih. Niku wau sinten? Saking kula Mbah Santoplo Sarang. Oh, nggih. Pandemen rikit niku. Nggih. Wah, main ditpol niku. Anu Bos, niki saderenge para paranggono niki Mbak Lurah Jawari Katilan Minggah Nggih. Ya nggih. Monggo Mbak Lurah. Sore-sore padang bulan. Kanca padha dolanan. Oh, rame bebarengan. Kanca kabeh. Nyuwun renal penggalih Mbak Lurah. Kai-kai rembulan. Mbak Bilih dipun dampingi para bapak lurah ingkang legas kecamatan kanca kabeh aja turu sore-sore gatuk asale saka telo yen rabatuk atine gelo ala gatuk asale saka telo motong ngantuk monggo Mbak tambane apa aja nunduk aja jauh kadung janji mas aku mampu telo Mas Kritik, dawuh niki Mbah Jawari niki mujudaken pandemen panjenengan ngefans saestu kalian panjenengan. Kula niku nggih ngefans. Jalaran ngaten nalika telepon kawula niku kula pelawak yen boten Mas Klitik, Mas Kluthuk, boten Pak Jakun. Niki sami Pak Jakun. Saya itu juga ngefans kalian Mbak Lurah Jawari. Mbak Lurah Jawari ini adalah pejabat yang berbudaya dan juga tahu dengan situasi dan juga tahu dengan kahanan Badan Meteorologi dan Geofisika. Wah, hubungannya iki apa to Mas? Wong beliau iki ya Kang Astono kepala desa. Tadi maceng Mbah, nun sewu. Ini saya jelaskan. Awakmu lek nggih blangkon, niki blangkon Jogjonan. Nah, Mbah Lurah iki nggih blangkon sing antisipasi dengan Badan Meteorologi Geofisika. Apa kuwi? Antisipasi nggih penangkal petir barang saya mungkin. Kuwi sinyal blok. Mangsamu. Tapi Mbah anu Bu Lurah cantik kok Pak, cantik. Lho. Ngoten nggih, Pak. Iki tegese ngene, tegese. Mbah Lurah Jawari itu kenapa nun sewu? Kalau saya pakai ini, sumpingan, Yogjan. Ya. Karena apa? Ojo nganti yen dikandani piyai sepuh ki aja dilebokke kuping tengen buak kuping kiwa. Kiwa lan tengen kudu imbang. Mburi ki nek mondolane. Mondolane tegese gegem, kenceng olehmu manembah marang Gusti. Mula Pak Lurah ngagem kas selintiran lincip kuwi lak ana werdine to. Apa kuwi? Lurus ahli jikir. Mbah Lurah ki lurus ahli jikir kuwi nek eling lho ya. Mbok nek ra eling. kok sajane awakmu kok ndak. Mboten Pak asli ahli jikir. Mbah De Jakon nyapa kok ora gawe simpingan mondolane kempes. Nyapa. Babe apa? Sebabe ayo Mas Kutu. Mergo kuwi nduduhne kempes mondan dikempesne insyaallah disamaratakan bakal menjahterakan karo yoga lan pengrawit. Loh ngono kuwi lho. Buktine wiwit sore mau wis tak lunasi kabeh. Loh. Yoga sak sindenku. Pak Jakun lho karek komanane 12.000 mau. Mbah Lurah Jawari pun atur tangan jan pisan derek. Yen pangapunten ingkang rawuh niku sinten kemawon, Mbak? Monggo. Oh nggih. Ini menika malam ini sampai jam Yahmin alhamdulillah. Konco-konco kades masih banyak yang menemani. Nika Bapak Babin Kamtipmas, Bapak Babin Salga masih ada. Bapak Dan Ramil juga masih ada. Bandun Pak Dan Ramil. Nggih, Pak. Nggih. Nah, niku wong ngantos jenengan. Aku ora mulih lek urung jog lidik jog kutuk teko. Dan saya alhamdulillah dapat sawape Bapak Kapolsek dan juga Bapak Dan Ramil. Ramil. Anak saya alhamdulillah sekarang di Kapolsek Kademangan, Pak. Alhamdulillah. Kuwi dadi polisi apa dihukum? Boten nyopet kecekel ndek wingi nyopet. Wong bapake penadah kok niku. Mboten. Pangapunten. Mbok pilih badhe ngaturaken setunggal kalih pangandikan Mbak Lurah. Oh nggih. Wah kula sampun. Sampun lah sakniki sesinya sesi hiburan. Oh ngoten. Mbok pilih jenengan kedah dipun rencangi Mbak Lurah Kecamatan. Nggih, monggo Mbak Lurah dipun timbali dumateng Bapak-bapak Momentum malam hari ini jangan sampai lepas
bahwasanya ini kegiatan mutlak hiburan untuk masyarakat. Pun to Mbak Lurah, panjenengan ampun kuwatir niki mengke lakon genep. Senadyan to limbukan niki mengke dikatoke atau jam kalih mboten dados napa. Jam 3 to mboten dados napa. Tirose wau kan penutup nggih Mbak Jakun. Iya. Lah niku lho. Dalange nggih lakon dhewe. Monggo Mbak Lurah sinten ingkang badhe dipun dibali Mbak. Semua kades. Nggih saya menika. Ngoten nggih. Kesanipun kelihatan kompak lan guyubipun. Ngoten. Nggih. Monggo sedaya para-para Demang, para-para punggawa desa. Kantun anu niki. Oh nggih, kantun pinten, Mbah? Sekawan. 4 lu rata lho, Mbah. 4 penjuru 4 kiblat ku pas, ngoten. Niku Demang kula wonten apa mpun kondur, Mbak Lurah? Wonten. Nah ini niki kedah dipun unggahke. Tasik. Jalan kala wau. Kang Mas Ndawuan, Kala wau siang niku pun obo dateng kula. Nggih. Wo, aja kuwatir lho, aku cepak 400.000 munggah 500 tak nggo nyangoni sinden. Alhamdulillah. Ngono ya dititip panjenengan langsung lho, Mbak. Lah iki nyebut ngono ya berjati iki kok prayo malih metu. Lho mesti lho. Enggak Mbak Lurah. Kasuan nggih tidak nggih. Monggo, Kang Mas serpek metarani pun enggak, Mas? Mbak Lurah. Guyub. Monggo. Yo yo. Monggo, Mbah. Monggo, Mbah. Mbak Lurah. Monggo katuran jeneng, monggo. Pak dan Ramil. Mbak. Monggo, Mbah. Tidak, monggo. Mbak Lurah. Putih, Mbah. Mbak Lurah putih. Sing tasih Mbak Darungan. Darungan. Mbak Sumberjo. Mbak Plumpung kali Mbak Dawa. Monggo, Mbah Sumberjo, Mbah Darungan. Mbak Lurah, kok Mbak? Mbak Lurah merejo. Kasih ke cawetawis. Nah. Nyuwun pangapunten, Pakde. Nggih. Krana kahanan samangke gilir gumantos kaliyan panjenengan. Nggih. Kersanipun diwakili Mbah Lurah Sumberjati. Nggih. Badhe ngaturaken lelagon napa Mbak Lurah? Mbak Lurah berjati menika karemenane menika lagune gala-gala. Gala-gala. Pele kuwi. Apa Sing ya? iso kuwi soalé. Oh galak kok apal sampean, Mas? Apal wong kulino sapa juju iki asine. Aku iki tak rono lho. Nggih. Iki saestu galak-galak, Pak. Yo wis gala-gala. Mbak ambiaran. Gala-gala. Duet. Kula pasangne kalih sinden sing ndi? Diana. Nah. Diana. Kok Diana? Anak Purbaya. Anak Purbaya menika. Dengaren sindene jangan kuat to, Pakde. Wakeh wong ki anggarane gedhi ya urip iki. Anggarane gedhimu kuwi. Pak Jakun ngene iki lek gedhi ya akeh. Lek sithik nek 4 ngono sing ngantuk 5. Iki engko 35 ki kari teko apa ora ngono lho, Mas. Dugi Pak Po. Ngoten. Tapi Rati Majeng alhamdulillah. Iki Mbak Lurah. Nggih. Pun niki njangan telasi, Mbah. Pancen pantese niki pantese kalih lurah pantese. Oh ngoten. Niki pantese kalih lurah, lah niki pantese kalih paling boten camat. Oh iya. Lah nek sing cilik-cilik ngeten iki paling ndak nggih RT RW. Lah nek sing cilike nemen ngeten. Niki juru kunci. Pak kami tuwa pundi? Kami tua niki kok padha gedene. Ngoten. Iku Mbah Boy. Plak. Cobi kote, Mas. Koplak. Oke. Mangke dipun angkat sareng-sareng, Mbah. Grupmu ya apa? Nggih. Ngapunten Bapak Ibu untuk menambah kemerian malam hari ini. Boten pas kok sumbangsih panjenengan kagem warga panjenengan. Udah ku menanti memadu kasih penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira di segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira di segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Terima kasih kanca-kanca sinden yoga tepuk tangan untuk Mbah Lurah. Nah, kula suwun jumeneng piye Mbak Ana? Mulai kuwaket to Mbah Lurah jan urung-urung kok. Niki Lho saking semangate brionya iki ngono kuwi. Saking semangatnya nek jenengan berdua ini lho. tanduk napa pripun Mbak Lurah? Lho
Mbah Lurah mungkin nek kesuwen, Bu Lurah kok lak mboten sing menggani. Niku Bu Lurah pun WA kula, kan Mbah Lurah nyanyi ping pindho, Bu Lurah mulih niki wau. Lah ya kuwi. Ndak Bu Lurah ki anu kok beliaunya itu tahu posisi kok. Betul. Di mana ini tontonan, di mana ini kantoran tuh biasanya paham. Terus niki babar pisan pamundhute Karang Taruna Sumberjati. Iming-iming. Nah, wah, nah niki cocok. Iki engko Bapak Waranggana sing lenggah. Pindah mawon. Kudu di Jumenengke? Mboten, kudu di singgake kudu. Oh, dijawili. Oh, nggih. Mbak Lurah, sembah nuwun nggih. Terima kasih sepindah malih untuk Bapak Ibu yang sudah hadir ikut Mangayu Bagyo kegiatan pemerintah desa malam sehat selalu. Dan terakhir kami minta maaf sekali lagi apabila malam hari ini banyak kekurangan di dalam kegiatan dalu punika pangapunten ingkang kathah. Nggih, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mbak Lurah. Sukses selalu. Alhamdulillah. Niki pinten niki? Niki 9, Mbah. 9. Anu, Mbah. 10 Sedoso. Wah, matengane. Iki sing loro ndak lambi ijo ndak katut iki. Mboten sah. Anu, Mbah. Mboten sah teng mriki teng ngesot mengke konangan Bu Lurah. Oh, nggih. Ngapunten iki mek nderek kanca-kanca kula anu ngitung mawon. iki. Ngitung mawon. Lek munggah kudu ngetokne ngono. Nggih. Mboten. Kok gekek terus lurah liyane iki mergo wedi leh ninggali kuwi. Mboten ngirangi. Tapi niki kalih kolong Lurah. Iki mau digojolke wae abang tetep guyone ngono. Iki 50% kok. Wah, ndak apa-apa wong iki diskon kok, Pak. Dalu niki mergo wau anu sing 50% dinggo tuku kembang api. Leres. Pangapunten ingkang kathah Bapak Ibu nggih. Terima kasih. Sukses selalu Mbah Lurah, sukses selalu nggih. Pancen anu, piyayi niki blobo, Nduk. Mbah Lurah ki ra isonan, sak sok. Sakso lho, kowe Lah, ngene iki umpama 1000 lho. Alhamdulillah. Barakallah. Berkah barokah nggih Mbah Lurah. Sing nyanyi mathuke ya dobel lho. Ngene iki Bu Lurah mbaten jatuh entuk brambang 2 kilo. Ya ndak lho, Mas. Lah iya. Nandure akeh, balike luwih akeh biasa. Makasih. Wah, niki kelalen, wah. Sing dijak nyanyi lali. Ndak tinggali. Oh, golek. Lho, gayane ala madhepe rene. Mboten nika mboten kok wujud menapa-menapa, Pak. Nika tali asih. Bingahipun Mbah Lurah. Nggih. Dalu menika saged atur panglipur. Nggih. Napa, Mbah? Oh, sandal to. Sandale Mbah Lurah lho. Apa to? Sandale Mbah Lurah lho. Lah lek pengen sandal yo nebus no. Jangkrik, modelmu mreman iki ya sik awet. Kaya tukang gade. Wong Mbah Lurah ki arepe kondur kok iso. Jan. Wah, diagem nek kono. Mboten papunten Mbah, papunten. Pancen gocek Mbah. Blajikan kalih Lurah. Mosok ya lali dagelane iki ya. Guyon Mbah Lurah. Alhamdulillah. Matur nuwun Mbah Lurah. Monggo dibacutke Mas Iping. Niki anu Pak. Iming-iming. Saderengipun iming-iming. Lho iming. Engko tetep dipun lajengi iming-iming, Pak. Nggih. Monggo Mas Iping iming-iming. Mbak Ana. Ana kadung ngadeg. Ngeten Mbak Ana. Mengke lek lagunipun menika keras jogete nggih totalitas. Wah, anu berarti kopral. Lah nggih. Sampene jengi awakmu kudu sing agresif. Oh iya. Nderekke Pak Jakun ki sinden kudu agresif. Dadi tembang iki paling tidak iki tempo iki dur. Kamu kudu karo menek terop. Iya, heeh. Dadi upama wayahe Pargo ya Pargoi. Nah, ngono lho. Gayane mudeng Pargoi. Piye? Lah jenengan ki. Pake kok ngerti Pargo saiki ya? Ibumu nang omah krep ngono kuwi. Ndek iki Ibu Pargo ngene lah kok seminggu kecetit tak boyoke ngene. Bapak sing tak parkir. gumun ya kuwi. Nyapa lek sing diobahne bokong tengeni anu sikile iki kok mungker ngene iki nyapa ya? Kuwi ndudone yen modele kaya kuntul anyang-anyangan. Kan mesti ngene. Iya ta. Lek bokonge sing kiwan mungker ngene. Nyapa ya kok ngene? Mergo duwe sikil. Apa-apa nek duwe sikil ki iso. Kok ngene? Lah, jajal Mas, kot sak terus. Pak Jakun. Lah dia tingali Pak Jakun. Nyapa? Jakun lagi dhewe pengen roh. Dalange titenono Mas. Angger kok ngersake udut, gawe pipa, ki dalang medit ngono kuwi. Kok dalang rokok gawe pipa kuwi dalang medit. Lah kok iso medit Mas? Sebabnya apa rokok entek barang kan sik enek pipane. Nek dalang plomo ora gawe pipa lho los no. Anu rokoke jenengan apa, Pak?
Loke jenengan apa? Ana lintingan ya ana iki. Wah, kok lintingan ragol sitae napa niku? Surya. Surya. Alah, Jatah biasane. Surya jatah jenengan ngomong dhisik untung jenengan entuk dagelane urung entuk rokok e. Jam. Nemu suyan. Wah, padune ben kesuting ngadeg. Iya. Tahu. Dek iki ngono kuwi. Awakmu salah melu-melu nah. Nesu karo awake dhewe to ning ndi kae, Dik? Anu. Sanan kulon. Ya. Ning Srengatir. Lah kok delalae nesu ngadeg. Lah kok sesuk WA aku. Alah le ajur mambengi ajur. Pripun to Pak Dik? Iki ngurutne. Apa? Lah ngurutne, ngurut. Boyone kecedet. Oh, kecedet. Coba, Mbak. Enak iming-iming nah. Oh, janji. Janji bayar utang. Rap apa ngarep iki, Cah? Oh, yo rap ae ngono. Kau janji saiki apa? Saiki. Senggakmu janji sregep salate ngono jajal. Ganti. Balik neh. Ngono. Karo astane iki bergerak, tangane iki bergerak. Mbah, gak melu iki. Aja mung meneng. Melu iki uang lah aturane. Oh, melu iki wang. Lah ya genah wis tak lunas iki sore. Yo, maksude iki ben ketok piye gelar iki apik ngono lho karepe. Dadi Maranggono ki awakmu ki lek nembang senggak karo ngene. Dadi kita awakmu ki termasuk STI. Apa kuwi? Sinden Stroke Indonesia. Ame tak coba boy. Coba, Dek. Iya. Kau janji sregep salate ya, Cak. Ayo, wah. Lah basa sinden wareg kok ngantuk. Lah wah berat iki. Kau Sekake biasane. Sak senengmu lah. Sak senengmu wis. Engko nek diutang tenan mbah lho. Ayo. Cinta siapa? Sing banter. Iki lho. Biasane senggak ki iso numusi cinta bojone uwong. Ngono ki kok sok-sok iso tenan. Tapi bener lho. Lebih baik cinta bojone uwong tinimbang cinta bojone wedhus. Kowe iki yo mleset nek lho ya. Lho kan yo uwong bojone dhewe. Ya iya, masa ya bojomu munyuk. Lah iya. Mangsane cele. Oh, kurang mik, Mas. Oh, kurang mik. Oh, mikmu ngekno, ya ngono. Nekmu piro to? Loro. No. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Hehe, haha. Lah. Ho, biasa. Iya. Kowe nek he ae aja lambene tok. He, ha, ngono lho. Awake doban. Nah. He, ha, ngono lho. Ayo baleni. Jajal Mbak Na. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Hehe, haha. Ora kompak. Samping, buri ngarep. Aku mikir. He, ha, ngono lho. Nah, ngono. Niku yayangku ya kon ngono. Yayang pundi? Lah Yang Niki ta? Heeh. Wah, mboten saged Pak niku. Ayang. Oh, dina niki ngabdi teng jenengan kok iso. Tapi Mbak, yo jajak. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Hehe, haha. Enek sing salok maju, enek sing salok mundur. Kaplok-kaplokan. Rindu siapa? Cinta bojone uang. Hehe, haha. Bocah-bocah dihapus Iki Farida dhewe ambalana kok arep anu. Nah, Farida ngadeg. Nah, iki. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Hehe, haha. Hehe, niki samping. Hehe, ha kok. Samping dah ngene lho. Hehe. Tak biacok lho iku. Lah kok sak demen Satu-satu ya, Mas. Gak iki ben didoke yen sampean ki kompak untuk mendukung acara iki. Nah,
He ha ha. Loh, maju sih apa mundur sih? He ha. Nah, ngene lho, anu, dah. Pripun, Pak? Biasamu awakmu maju dhisik apa mundur dhisik ngono Lah lho. mboten mesti ya, Tapi ya. wong Mboten dek mesti. iki maju keturunan kok. Ono jajale. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone uang. He he ha ha. Ah, ya. Sing tak senengi ya ngene iki lho. Sing Mari mari tika. Ayo tik. Mas, dramu ki ya keno. Jet lho ben ketok. Iki kok anu, Cantika karo Gendok. Ayah, ada bisa. Aja gini. Pak Jakun Sing lulus ana, sing lulus. Lulus. Kayak sing gede-gede kae. Kowe iki urung kongkon ngadeg yo ngadeg ki nyapa to? Pancang era. Ketoke pengen kesusu. Ha. Wis haus apa piye jane iso. Wong ngono ae. Ha, ora kaya. Haus. Nak, anu dah. Kak. Ayo. Ayo. Cinta Ojo kalah. siapa? Cinta bojone uang. Lho. Bagong. Iki Ora, iki majune dompo. Iki ketok lek awakmu ki seneng double. Lah iya. He. Satu kali aja to, Dik. Rungokno to, Satu kali aja. Kak. Cinta bodoh. Nah, yo, ulangi. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Lulus. Oke. Ora ngono enak dadi jare. Niki. Tapi Sing dojo. lulus. Dua. Pas wisuda lulus. Wah, nek iki sik blimbing uluh iki. Ayo. Iki. Hati lah. Masa bareng? Bareng Yo, yo, bareng. loro. Iki aja nganti sini. Wah, tenan. Pipimu abang to, Nduk, Nduk. Malah kaya alergi urang kamu. Coba. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Mas. Ya, sik alus ngene iki, Maklum lho, Mas. Belum pengalaman. Ya. Oke, Jam makasih. terbangnya beda. Makasih ya, Makasih Nduk. Iya. Panjen majune iki urung pengalaman maju mundure. Oke, dadi ngeten iki panjen yo ndelok jam terbang to kok iso. Iki. Oh, ngene. Iki Wah, mbok-mbokan. iki lho apik. Wah, iki wah. Iki mbok-mbokane kali ungu ya iki ya. Gempa 5 koma. Bakul buah perapatan Demangan iki. Salah. Cinta siapa? Oh, Cinta bojone uang. Ya, kowe malah Posisi yang gila nih lagi. Sik, beleno. Malah kaya jaran wedok to. Lah aku selak demen ha. Ora. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Aduh iki piye iki? Paduh tuk ra iso balik tuk, matengane. Ngene iki lho nek kesuwen ngene iki lho. Anu tuk golekno. Iki. Golekno cara lho. Ren kecap Pak Dik. Iki. Cepet. Entang to Mas iki ora mandi lho. Sik. Suntik. Iki ndang. Nah, ngono awas. Weh iki. Hei, kleru wong edan. Nek. Kucai. Mangsane. Rada maju. Nah, ngono lho, awas. Awas. Yo. Rumah sama iki gendeng iki. Lulus. Iming-iming. Sik, kok iming-iming. Wes. Iki urung. Iki kok. Iki. Wis. Iki arek siji lho. Iki sesepuh iki aja iki. Sepuh ya pengen ngene Ya barang lho iso. yo. Kono Iki iki rasa- nang omah yo ngene lho. Lah iya. Wis ta iki meneng ngene iki. Dewe. Yo kaca-kaca musiknya Indonesia. Ono iming-iming. Nika wau. Kau sampun di napa tumbas nika. Warudoyong. Ngersake napa Mbak Santo kalau wau Mas Gluduk? Selendang sutra kuning, Pak. Sendang sutra kuning. Nika selendang sutra kuning ingkang gending napa ingkang musik? Lho, Ingkang gending. gending. Sing musiknya selendang biru kok iki. Lho kok yo aneh. Kae selendang biru. Lah nggih. Selendang biru. Niku lho piyambak to? Enggak ya Nggih. ya dhewe ya. Apa ya iki Mbak Aya. Oh ya. Menika waranggana kula perdana. Oh, alah. Ijil saking laladan Wlingi. Niki ulingi ta? Ayo Wlingi.
Nika betanipun pembalung kula Mas Yudi. Wah, Mas Yudi iki jan yoga iki nggawa. Oh niki gawane Mas Yudi. Nggih, Lah niki yoga iki nggawa sinden dewi-dewi. Nggih. Dapi sing cilik niki. Wah. Wah, nggawa dewi-dewi. Cantikan iki Dapi. Anu, Deta iki mek nggo Mbak Mujiati sing ngendang Jaipong iku. Aja meneh kok yoga tukang son lho yo nggo dhewe. Ah iya. Bengi iki Tukang son lho nggo dhewe mangsane. Gawan dewi-dewi. Tukang son yo nggawa dhewe. Selendang sutra kuning. Dados. Bubuk asmara langsung.
pundutane Mbah Santo sampun dipun sampun katur kala wau selendang sutra kuning dipun bablasaken selendang biru. Kok selendang Gubuk biru? asmara. Gubuk asmara. Nggih, nggih. Lah menika nggih wonten pundutan Mas Lidik nggih, dawuh. saking panjenenganipun Kang Giaman Dawuhan ngersakne ku gape cintamu. Nggih, mangke diaturaken. Oh nggih, lagune Krisna niku. Monggo sak menika giliranipun inggih punika Mbak Widodo. Oh, lah niki sing apik anu, Pak. Niki lah anu, Pak. Niki asli bintang tamu keturunan saking anu, Pak. India, Pak. India nggih. Nggih. Menika kula duwetaken kalian Kang Mas Kluthuk. Wah, Lelagonipun Mendem Wedokan. Wah, gandeng kali niku, Pak. Kula pun mboten ajeng ganggu, Pak. Pun ben diteraske, Pak Dik. Nggih. Aku tak sekali-sekali duet karo Bon Seringin iki aku wis. Melek ditokne ndasmu kowe. Iki lho sing muni bonsai iki lho. Sapa mang? Tak cilik ya kereng eramu aku. Iso nomo ya iso kereng nyatane ya. Iki turunane pitik kate Salma ya iki. Wes Salma iki nek kadung pitike cilik, nek nesu ngene dekek ngene lho. Dekek rambut kawang nelek. Bangsane. Jeng dalu Pak Dalang. Poh. Nggih sugeng dalu Mbak Widodo. Lah kok kaya nyangking tremos kowe iki. Alah ya Ora Allah, apa-apa. ya Allah. Ya wis entek. Tremoso kan duwe bolongan. Nah, iya nonggo ngesane. Bolong aku lho kena ngethok netekmu. Lah aku lho sing maring gak penala nek ngono kuwi barang. Kok banyu piye to? Lah iya banyu tremos lho, Dok. Dodo ya. Wis entekno. Entekno, kuwi lak bagiamu to. Ki to Pak. Iki malah oleh pesen saka Pak Jawari. Nggih. Mbak Widodo raleh mulih iki sesuk dienggo contoh stempel balai desa ya iki. Kok stempel gitu. Iki elek-elek oh ya sik kedunungan napas. Nggone rene kene nggone ben tetep padang. Oh, lampune kene Jo, kene Jo. Oh. Tetep padang. Kene ya kesorotan lampu. Lampune ning kene. Iya. Pas ning kene. Ya pas iki. Sik ben ning kono kuwi ben ning kono. Ki benekmu cepot lho, Mas. Ya tak sempat. Oh iya. Enggak penak. Lah nek ngono lak adil. Serasi. Serasi. Ngono. Kaya sing ngene Pak. Hadirin dan hadirat. Katoke mlorot. Nek ngono lak kaya ketek menek kates to. Ngono. Apa iki? Loh, Mbak Wah, aku dadi anak ya. Kowe sik dadi anak to. Sik kene. Tak dandani ben kaya anak tenan. Anak iki ya kudu lho. Ya ngono anake teladan, rambutnya disemir ireng wae sekolah. Piye? Nek tasmu nih, tasmu. Oh ya anak sik bocah ngene. Sik. Ben ketok anu menjiwai tenan. Kene, jalno. Kene iki atribut kudu diengke. Selasa mbok slerek nih kok dadak. Suwen bareng nah. Nah, ngono. Siclon Dun, siclon. Jan persis golek iwak ning pladu kae. Dun siclon. Lah kancane sampean. Siclon. Hembake dawa mata suaramu dawa men. Wis mandek lho jane aku iki. Hembake kok wadah men ya suarane. Kok nek sing nirokke suaramu kok gegek dudu awakmu. Gek-gek wing kok apa ngono? Eh? apa iki? Wong niku ya ora ki
Mboke. Ora lho jane. Mboke ora yo kan? Suara. Ji. Lo. Ora lho. Ji. Ora nyapa-nyapa. Lo. Lo. Mboke. Mas. Lho. Kok aneh ngono to? Piye? Bisa? Kok sih enek suarane padahal Jangan. anu lho. Mantul gunung mungkin. Enggak. Lah ngopo? Aku nggo grup tukang son bareng aku. Aku njaluk dikawinke Kowe iki kok iso. Lah kok ya pengen mudun ngono lho. Mudun ya ojo kok Masa asal aku yo dadak. ning kene bro yo tiba aku Rasa carane dadak ngene. mencolot mangkring ngono ya. Kowe mau apa sing ketok? Dadak. Apa kowe mau apa? Heh? Apa kowe mau? apa to, Do? Kowe mau lho. Sabuk lho, Do. Ora, mutu. Sabuk. Mutu njajal neno nana. Mun tak sikat tenan lho, Do. Jakre udah tadi apa to? Jojo iki. Sopo? Oh, alah. Jo. Anakku ndelok lho, Jo. Malah kayak Lin Mas. Kok kaya gondangi ngono. Lah, sepatuan nih. Oh, alah, Jo. Aja dur-dur. Oh, jangan. Jo iki sesuk pres-prai lho, Jo aku wis. Ya ngono iki, anu iki aku sepatu lho, Jo iki aku bakul sepatu aku. Benjing boten makarya to Mas Glundung? Kula prei Pak, wis kula sowan langsung. Nggih, mumpung niki boten makarya dados Nggih. niki dikatekke. Niki kula nggo dagangan ya iki lho Pak dagangan. Nah ngono lak pas. Nah. Ngono. Nah. Kira apik. Wis. Sono. Karo sapa? Ini ya. Tali. Aja mok grayahe ngono to. Apik. Karo sapa anakku? Sing Sik. Mbak Widodo ya macak tuwek no, suarane ya tuwek. Karo sapa le kowe lek arepe rapi kira-kira. Iki nek sapa iki? Kok ndonjil katokmu ngene iki lho le. Iki mau mboke wis dandakne to rumah saku. Ora sing ngene iki lho le, madu ayae. omongno Mbak Lurah, Napa? kon ngeduk kuburan dulu Lah ya. Mbok tak pendeme saiki ngono. Sawu. Sing penting ana nyawane. Lancuk nang kowe aku. Jo lara tenan lo, Jo. Lah Pak iki. Lho Mas Glundung, jenenge nyambut gawe totalitas yo ngene iki lho Mas. Total iki mosok sikil cebluk kotak ndase kok. Awas cantengan deh sampean. Aku ya butuh hiburan. Aku ro awakmu lara Butuh hiburan ya disawang to, Mas iki. Lah jaremu sesuk wis prei sewengi. Lah aku lak ya pas Nek nggih prei. Kena nggih kenang-kenangan. Dadi sewengi prei karo aduh. Yo. Yo, Ya. Loh, wis kok. oh wis to. Simbok wonten kuluwe
aku tak nyambut gawe. Ora gampang wong bojo. Bisa oleh sandang tangan. Oleh sandang tangan. Yen mung nuruti mendem mule. Apa bojomu pakani batu. Leren-leren. Niku nek pun kadung nyanyi niku anun sewu Pakde. Nggih. Soale ketoke cilik nek nggon power niku wah jan tenan. Kula niku nganti gumun. Saestu nganti gumun nyanyi niku ora ana mandeke kok niku. Lah nggih. Ning gandeng jenenge wong seneng ora kena dipaido. Lah nggih. Lah kluthuk dhewe nek ngatasi bocah ngaten biasane sok kula niku atine nggih mangkel. Wong nyanyi ra ngerti papan panggonan kok mbok gak ning ndi. Halo Mas Didik, jenengan suwun ke kebo panitia mawon. Lah nggih. Wis tak diadahi kebo. Mbok kek ndi? Tak tumplake truk. Nah, ngono lak penak. Siap. Truk gamelan Mas. Nggih, aman. Pancen bocah nu rada anu Mas, nek ora ditegasi ngeten angel. Nggih. Tapi ora gampang wong bojo. Bisa. Wes sajang banget. Eno nuruti madamu. Apa bojomu? Apa kali batu? Ora gampang wong bojo.
bocah kuwi. Pancen bocah niku anu Pak Jakun. Lah nggih. Pancen iki bocah cilik kaya slindit. Lah. Dadi angel era. Ini tak golek nada. Lah ngene iku. Wes. Gawol. Kekno tukang adang ben dike campuran duduh. Masya Allah, ya ampun. Pancen nggih rada mbleset kok, Mak. Rada mbleset niku sitok niku. Dasare kebone ora patek gedhi. Kebo. Gek kebone ben gadah daging. Wecing-kecing ini. Kayak kok mesti mulai kayak kok. Ras cinten mulai kayak kok. Aduh, jenengan terus ke Pak. Pancen anu, kabeh niku tatanan, tontonan. Nggih. Dadi nggih tatanane kedah dipun agem. Nggih to, tata ya kedah nata. Tontonan kudu nggawa edukasi. Lah nek ngeten iki pripun jajal penjan penggalih? Rasane ra mboten kepenak to. Asli sing niki lho, sing nabuh barang ki ya kompromi. Lah nek sing nabuh meneng lak ya niku ora nyanyi to. Meneng. Mangsane ngeten iki kluthuk ngeten mesti tanggung jawabe gedhe ngeten iki, Pak. Nek penggalih panjenengan nek nggon tatanan nyanyi niki, sok nek aja dhewe nyanyian niki. Lah kula kuwatir mengke nek Mas Kluthuk kenek apa-apa lah niku. Mboten, pokoke aja dhewe lagu niki. Pokoke nek lagune niki mbleset tenan mesti. Ngoten lho. Mbok gua ning ndi? Wis. Ning ndi? Nggo tambul kah mentem-mentem. Oke, aku tak mentem-mentem. Ngono ku ya mesake diopeni. Bene wah kok ora karunge mau tak. Nyapa? Dikasih tawe kecik ya. Lah iya. Lalu ngono ki kudune, ngono ki dipasrahke Mbah Lurah. Mbah niki kula pasrahke. Ngono lho. Sapa ngerti kena nggih campuran tumpeng lak ya lho. Wis enggak apa. Kayak mau jan. Wis olehne tenan. Wis. Asli lho. Gelang sing teles dan kecik. Bene ben dirasake. Ora gampang wong bojo. Kudu bisa golek sandang pangan. Apa bojo kepakane matu. Yen mangkono mbok aku nyambut gawe. Golek duit kanggo nikah. Iya darling. Nah ngono lho. Dengane kok ere. Bisa kelaksana. Yo ya yo ya yo. Hey ya hey ya hey. Yo yo yo. Pendem wedokan sampun katur mugi ndadosaken inggih punika bingaing manah dhateng para pandemen seni ing laladan Sumberjati sak kiwa tengene. Pak Dalang lebaran iki mandhapeh klambi ku amene wecing. Aja nek tangan Mesane kancaku lho Pak Dalang. Nggih. Gayamu alasan kok terus salin klambi mulai. Ya no. Ora balik kok iso. Menika tasik wonten Nggih, tasik wonten pundutan saking panjenenganipun Mas Dono Saputra. Ya. Juragan nasi goreng ngersake kembang rawe. Nggih. Waru doyong. Nggih. Monggo Mbak Mujiati kula suwun jumeneng. Dikembalikan kepada jati dirinipun gamelan. Cintaku asa konyong-konyong kode karo kowe. Cak ayu sing bakal lantar. Lantar lopang dan cepat rasa Quran. Mbak Neni, monggo. Sati noleng sirati. Cintaku sekonyong-konyong kode. Paribasan Tolong tamak lagi panjang. Model pensil soliter, motor buta starter, tak ambil terus tajak muter-muter.
konyong kode Ular kaget lakone goget-goget ala cabang bayi jempol aku kena pelet tak mau jati Mbak Neni pun monggo nggih semangga terus ngeten Mbak Mujiati Mbak Neni dadi gandeng seniman menika kudu ulate padang pamrih dimen marem atine sing padha nyawang kudu mesem guyu totalitas monggo diaturke kembang rawe bacutke warudoyong Ora kena nggo
katur kembang rawenipun. Wujude kembang rawe pundhutane Mas Dono. Sampun katuraken. Gilirane anak wadon. Ya kuwi mau genduk Cantika. Nggih. Rek ayo rek. Rame-rame bebarengan tuduhno. Rek ayo rek. Rame-rame bebarengan. Sapa ngerti nasib awak iki muncul anak-anak sing sedok sudah bener sampean asmane genduk Cantika. Anjil leres Rama. Mijil saka ndi wong ayu? Kula saking panggung 2. Gawane sapa, Nduk? Gawane sapa? Gawane sinten nggih, Pak? Mas Dapi. Mas Dapi. Oh, Mas Dapi ya ngono. Gawane nih. Ya kok aturna wujuding lelagon lali janjine. Mawi panjenengan nggih, pripun Mas Didik? Dijing mawi jangan ngasta kula titip gawan kula alih gawan Mas. Nggih. Totalitas wis bebas. Bebas wis bebas. Anu Selendang biru ke karo lamunan ya ora apa-apa. Lamunan. Oh nggih, lamunan mawon. Ya lamunan. Wis sing kirane sampean sep yakin apik. Wah, anu duit karo aku, Nduk. Ben karo kepenak, Nduk. Nggih, siap. Gaweke anu ya. Iya. LA. Apa kuwi? Lintang Asmara. Ya, Nduk ya. Ya wis. Nggih. Wah, halus jan. Ki calon ki dadi tenan bocah iki. Wis rambute dibang. Tenan apa ngene iki neraka ngene iki. Sampean duwe kagungan WA? Nggih, enten kagungan. Nggih. Wonten lah. WA-ne Mas Klitik ben dilebokne WA-mu ya. Nggih. Heeh, mboten. Oh. Bahaya dalan. Aku iki kakek korban YouTube ini iki. Ora ngerti kok sampean iki. Coba. Sapra Mas? Sapra. Wong ayu tresnaku kinarya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antep nara hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Tuh, siapa? Ada sih ngantuk ah. Ngantuk. Ayo karo kene mancane kaya Chinese ngono lho kok iso. Coba geke Lintang Asmara Jabi. Ya. Kanca-kanca campur sari Hooper Music. Lamburine Hooper ayo. Yen wis tresno ora bisa makasih bos. Keripik gedang, keripik telo. Sak plastik 15.000 ton. Rata. Keripik gedang, keripik telo ki sithik edang ton rata. Kok sak bungkus 15.000 mangsane. Niki makatan Mas Didik. Bos. Gandeng wekdal menika nggih saya ngangsek. Ingkang baku lak anggenipun lakon lagon lucon sampun kecakup. Wondene panjenengan nganti lampan dalu menika kedah. Wonten tutukipun, wonten parikan ingkang sae klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Wondene kunjuk atur dumateng Mbah Lurah Jawari sak setapipun para punggawanipun lumeber dumateng warga masyarakatipun Sumberjati. Insyaallah ilang sukerta nir ing sambikala pinanggih rayu wilujeng widata rahayu sageta kuncara hanjaying bawana. Bakunipun kawula